Dobolen Pong, dobolen ae Pong. Tipikor iki. Kok iso? Tipikor to 50. Mujek nyapa to kok malah. Pol, malah tutupi irunge nyapa to, Pol? Lu mambu apa piye ra roh. Berarti bangsa kaper deh. Iya. Mujek termasuk bahasa kaper berarti. Apa uler-uleran kok disemprot mambu. Ini bagus, Jek, nggo kesehatanmu latih. Kok iso? Latihan nek sawaya-waya cemplung nang kedokan iki bernapasmu gawe kuwi. Kok iso? Lho, lha kan termasuk kodok. Ku Daniel wi Jek, kudu iso ambekan nang darat dan di air. Ngerti ora? Ngadeg kok, lah fungsimu nang kono ki nyapa to jane iki? Oh alah. Ngono kuwi lho lajeke lagi teko kono kalau jek suwi. Sondogrok lho. Nah bro iki tanam bro iki aku rawene jare dek bengi diomongi sesuk nang nggon lahan tandur panggang. Teko kene lho. Dibakno sego pecel. Gedakane lho, ngepanggange telu jare. Sesuk-esuk nang lahan tandur anu apa tonjo brambang. Engko arep apa ki panggang jare. Ibarat panggang mujek iki lho. Alah, iki ingkung nek ana gedene iki, sampe gelem ingkunge gawe wedhi ya, Bro. Alah. Kilo ingkunge. Nang kene lho. Iki tuku berok iki. Apa? Kowe berok. Turun berok. Masa turun berok? Ora. Masa aku madobolen we? Itu panas kok. Panas itu. Panas. Nembadokmu sambel kokean paling. Ah, gak ngono. Karena apa? Sing gowek tak den wangel. Diliani iki asine. Akhire tak ngene. Ngene. Mbok apa kuwi? Mbok kroki. Tak kroki to. Diliani. Lah piye latos kok. Mangkane manganmu ya padahal tak ingeti badokmu jane sembarang kalir lho. Buah barang ya kok ulu lho jane. Kaya jek iso gegelen mi lho. Seratmu iki jane apa to ning jero wetengmu saringane wis anu apa piye to? Oh saringane kok ngene sih. Piye? Pong, nguntal ki padahal jane ya gak duwe leren lho, Pong. Buah ya pira-pira bleng. Terus apa-apa bleng. Lah kok iso jare gegelen iki dobolen, Pong. Dobolen ae, Pong. Tipikor iki. Kok iso? Tipikor to 50. Tipikor 150 lho. Kowe korupsi 150, Jek. Kok iso korupsi lho, Jek. Gak oleh Jek ngono kuwi. Terus sing Negara iki lagi berperang melawan korupsi kok belajar korupsi iki ya. Nah, nyapa Pong kok korupsi 150? Jatahe. Mangan to, Jet. Wis aku. Wis. Jamu kae tenanan iki. Gak wis. Wis Pak. Semangat skor-skore. Laimune lah panggang kadang iki ngomongane lah panggang mau kok. Mergo silite. Aduh, dobel ngadeg to. Sik to. Dadi tenane sego ka lho. Iki ora enek sing mangan kene kok. Alah. Gampang. Karo teh cepet surung sih. Gampang. Ayo to. Oh, gampang wis to. Ndak to ngadeg. Masa di shooting lah gelem ngadeg aja to. Ngono to. Wong iku malah ra kepangan tak. Wis to gampang. Oh gampang. Nolak rezeki iki gak. Gak oleh dosa. Gampang to. Gak. Ndak cepet to mangan aku pengen roh. Mau kari-karian. Oh. Ndak to. Gayamu isin kae Mas membelikan sega asing pecel suruh Bos Adi ya mesti. Heeh. Gak to. Mujek ya gelem anu. Agak ta, Cek? Iya. Gak gelem di mergo lawe apa iki? Yo enek sego pecel wega. Pecel di mau di. Lah lho, apa. Ayo to tak terno ayo. Pokok. Selak blotong lho, blotong padahal ra nang kene lho. Blotong padahal untune lara kok iso. Ndak lah. Iya, diet to. Ambeien jare iki. Mak ambeien ki aja kok kan lungguh blok. Malah kudu mbok mlaku-mlaku.
menyepor suwe-suwe ngapal. Kowe ngerti apa jenenge binatang apa? Bendol e. Simpanse apa kene tenan kowe nek kakak nunggu ngapal kowe koyo kewap abang bendol ngono kae. Ndet sik. Iya kok santai-santai. Isin, Pong. Malu. Malu kamu ya? Malu. Ya. Di mangke jenenge Gendadi mang Dede Juli Cahyono alias Dede Gembeng ngebel wong wis nang gone nang gone Iwan tapi nenteni kono. Ngono ae. Wong engko vlogku tak sambung nang gone Dede Juli Cahyono ya. Iki mujek malu-malu meong. Ora gelem mangan. Tapi nek jare Darpong kuwi ora gelem mangan mergo dudu panggang. Mergo pecel wegah dhek. Jan selera tinggi. Jaga kesehatan to, Jek, ngono kuwi. Kudune sembarang kalian diuntal, Jek. Termasuk ngene iki ndut barangnya apa iki sambel apa? Sambel apa? Ya, nanti sambel lagi ya. Nah, kalau Dede Juli Cahyono kalau. Makanya jenenge propos. Dede Juli Cahyono. Kayak iso nambani kayak, iso nambani dobolen tak kono no. Sang aktor Bollywood. Bollywood ya Sang sih. aktor Bollywood. Kok iso? Iso anu iso nambani tak kono no. Mbeng obat dobolen apa ngono? Ndak no. Ngerti wi. Lho wi pakar obat itu tukang racik obat lho jaman biyen. Iya. Tukang racik obat sembarang obat dhek iso. Oh, ndruwo gatel nek ra diobati kuwi kok. Mulai delut ya nganu. Beng, nggak tak kok kowe obat. Ndak to, isin. Obat dobolen apa? Obat dobol iki dobole kumat. Heeh. Disudet. Lah nek mau ngeden apa banter piye to? Banter dicuthik ya, Beng. Dicuthik, cuthik nggawe anstik biliat e, Beng. Oh, dobolen sih. Dobolen ngene lho. Metu. Yo kang ngising-ngising ngene lho. Mesti piye? Ngising yo gegelen kaya piye to metu kanone ngene iki. Cuthik nggawe pucukan prank iki, Beng. Terus di serat mlebune. Ambeien lho. Ambeien. Ambeien kumat lha iki ambeien kan dobole ya memang padha. Yo ora. Ora. Bedo bakar kok. Piye? Bedo bakar. Beda? Bakar. Pakar. Kok iso beda pakar piye to, Beng? Jadi turuk bergerak yo ngono iki. Kok iso. Mangkane takono Gembeng lho berarti apa? Rata-rata wong nyopir, wong anu kuwi. Lah nyopir apa jajal? Nyopir angkruk. Penteng. Go waktu sakmene lho. Terus? Tanggung akeh Oh ngeden. Turun berok berarti. Ayo, iki anak manuk sang redo. Neng ndi? Yo. Rong balesi wong. Neng ndi to nggone? Medion. Parani kok. Saya tak telepon ya. Yo. Dede Juli Cahyono. Iki nggone Iwan lho. Lagi tak parani ku nyapa to? Aku tak omongi aku ki bagian donga ning kene iki ya percaya to. Arep tonjok dongan isik malah mbok tutup. Lah Iwan nang ndi wong? Kene, surung diangkat iki. Kowe lingkane dhewe. Dewe. Duh. Arep persiapan uka-uka kowe. Siapa nu kok Darpong piye to? Iya. Persiapan. Kopi. Mulai jam 8. Jam 8. Jam 7, jam 8 poban magrib, poban isya. Gak oke piye. Arek kowe kok Iki berapa gresekan iki popine? wine ngawur. Wis ndase. Iki arep ncepno. Ncepno mujek iki ya. Ngejai kok nganu kok kuburane anange. Ono ke. Kuburan nang. Heeh. Manut, Ya lho. Kuburane anang. manut wis. Genti aja kok kono. Anu giyemplang Dede Juli Cahyono. Kok Grup ya. Kok pinggiran kene. Wah, tapi aja dendeni ku mbok dendeni. Lho nyapa to ngedeni kok. Ngetutne wegah kok adem ram kok bengi kok. Anjir padem, Beng. Wih, angin nek kene angine kok kulon tok. Kono Dengkol. kok segala penjuru. Kene angine padha kok dhuwur barang mudhun nang ngisor kok. Nang ngisor mudhun dhuwur. Ngene ning ndok iso wanyep. Nan. Tapi nek pawane adus. Dipal. Adus sih. Dipal. Rata-rata jam kok kono. Ya piye, Pal? Ya udah. Ya Komar iki. Komar. Disengkek nae.
Ogah saya Bocah ngerti. ninggalan wong. Wong dek bengi iso turu anak Aku koncone tinggal. omong-omong ana turu tinggal mulai ae kok. Tinggal mulai joget. Wis jam piro ngelilir dek bengi? Kowe Mulai piye? to. Weng lilir jam piro? Panikmu piye? Weng ngelilir jam piro dek bengi? Piro kayak jam 11 jam piro. Panikmu piye? Lah wong ini iki. Aku tak medun. Lagi delok saya lu mulai langsung. Ora ana wong. Lah aku ngingeti wong kok turu. Pegel aku. Lah wong anu ngorok, Beng. Lungguh wis turu sen ane murep Murep ketok. miringe alah. Patene di amulih aku ngono. Ngingeti mujek iso Motormu. mumet aku. Aku gak ru motormu. Motor silent kok. Mode silent kowe ngerti we. Oh, buat tuntun lah. Ora, pas starter tak mode silent iki kaya tinggal piye to diberi. Nah wong turu ditinggal ya. Orang karo mujek anget gede kok malah mbok tinggal. Malah telepon karo wong lemu. ora Telepon karo ngajeng. wong lemu sapa kowe ate? Kowe aja wong lemu. Cemburu mujek. Buru we. Cemburu apa, Cek? Kepengen. Ke Lah we untunge karo Komeng. Meng. Untunge debing tak grojok baju ya. Bocor rek kok tenanan kok malah ngorok senggur-senggur iki menungso apa-apa. Gak ngorok jere, Weng. ora ngorok. Lah we gelem tak rekam tak lebot tak gawe ringtone. Alah. Sak desa krungu to. Kok bangkak kene turu lha Ngorok kok ngono ngomong gak ngorok iki lho. Ora ngorok. Kuwi lan perasaanmu kok. Ora ngorok. Oh, wonge ngeyas. Ngenan dir Kameng. Ya. Lepas ngorok senggur-senggur kae. Ada grojok banyune nek ngorok. Nggih. Wong kok ngalah-ngalah dompeng. Kok iso? Ya kok enak urip-uripan. Iya. Wes ana ngono. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.